Raka kang kacira tresna yo was litani ning jiwa kegandrong parasmu ya Fitra Ridaido yo orang gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya sing
sugeng dumateng kang sami dateng abrik sani badan kula wujud demam meleng-meleng ampun ana samya cingkrang make mundhak masemereng Atur kula dumateng samya mrika Adeng ali kakung putri sepuh muda sedaya yen wonten lapak kawula nyuwun bumi mangarsama kula niki lare saking dusun Rembatan dereng saged totolan utan negara sanyata saged temong lunga soba ngupados ngupat jiwa Bilangipun sedaya kakang samya mrika sampun ngantos sami ala bringkawula najan kula rupa nanging ngatasi macanira nadyan ala rupa kula abadani nanging tasih golongane santriwati sayekti saweg samiyang lampahi kesenian warna-warni Pilanipun sedaya kakang samya mrika sampun ngantos sami ala bringkawula najan kula rupa nanging ngatasi macanira nadyan ala rupa kula medeni nanging tasih golongane seni sayekti saweg sami anglampahi kesenian warna-warni sampun cekap dados satu kawula mugi samya sekicana nedhaira sedaya sinapi peksa kawula kang rupane boten dodo
sulis temu sinungging indah kesamu Puspita pasrenku mawar biru teko temen rino wengi gawe tatu Iya iya iya. ora Iya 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 iya. Lombok siji wanita setianing ati kang sebono nyekoli dijajato yo ayu widodari Suarane. Nanti tekan pati tresna suci tak adem Enak. Nora luntur nadyan ati acur mumon nadyan kuko jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sugeng tresnaku ora bakal luntur terus montong manting rasaku sayang kebanting rotarate atiku urung sumading tabu Jawa atiku malaleke bijak hidup ring impenku tak lali-lali ngalelotan saya katon sulis nyomong simungeng endah esemu puspita pasrenku mawar biru neng atiku teko temen rino wengi gawe tatu Yo, yo, oi, oi, yo, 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 oi, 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 yo. Yo, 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 oi, oi, oi. Para kanca atur pambagya nyuwun ing para rawuh sedaya. Wong sanget ing rawuhnya wonten ing kempalan dalu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha Atur para putra atur pambagya nyuwun ing bapak ibu sedaya. Pandha bahu pikir lan tenaga sarta bantu lawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring tata Kita sesuwun dumateng pangeran enggal nindaki kewajiban. Dawuhe Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran Yo, yo, oi, yo, oi, yo, oi, yo, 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 oi. Yeah, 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 yeah. Yo, oi, yo, yo. Yo, Do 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 do. Ah ah ah
rekoso jagani tresnamu. Sliramu dadi kembali ati wis tak joko rino lawan wengi ben aja kalae mangsa nganemke ati iki sak kuwate toyo anggonku ngakoni Nanging lagu ni waktu sing terus tresnamu koyo aku ora tau ning atimu. ora sekabeh salah kuwi ana sliramu ning sliramu malah ngapusi aku Eno atine butuh lahir batin aku kudu liya timbang iki saya kedawa-dawa timbang loro malah gusak ing neraka. wis kerep loro-loro apa nyaka sumpah janjiku nanging sliramu ra tau nyopo ngerti hatiku kan tansah kosong jagani tresnamu Sliramu tapi kembali hati wis tak joko rino lawan wangi ben ojo kalae wangsa ngaloki tresnaku iki sak kuwate daya anggonku grogi. nanging lakune waktu sing harus tresnamu ora tau ning atimu Ora sekabeh salah kuwi ono sliramu ning sliramu malah puisi aku. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali, itu kewajiban umat Islam memperingati. Jika tidak hormat akan dapat kontroversi tetapi yang hormat diberi amal kang suci. besok yen wis mati dijampoke ana ing kene kang ngaran neraka sak lawase ora mati Atas sampun cekap kang tetes atur kawula kula badhe kantos critane urip ing donya pramila yen lepat nuwun kuning pangan sama sadaya prakanca saking seni citra rimbang yo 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 oi oi
Ya, ini sebelumnya ada pengumuman Mas Herul. Nggih, Pak. Tadi ada laporan dari penonton atau pemirsa yang kehilangan HP ya. Untuk itu kepada yang bersangkutan mungkin bisa langsung merapat di atas panggung untuk memberitahukan kepada kami ciri-ciri handphonenya dan mereknya apa ya. Monggo bisa merapat di atas panggung. Dan mungkin kepada penonton yang budiman, yang baik hati, mungkin kalau Anda merasa menemukan HP, mohon kerjasamanya untuk melaporkan kepada panitia atau bisa menyerahkan ke panggung. Nanti mungkin buat Anda yang mengembalikan handphone tersebut, tentunya ada imbalan jasa sepantasnya. Monggo Mas Irul, langsung dilanjut. Matur suwun Bapak. Ora mung janji tresnaku bakal kabukti, amung dikoyahi Dewi pepujan ning ati. Yuk. Pindho ler kartika wayangmu katon nendak tak jaga tanpa atas tanpa Sinawang ing netra Bathara ngelir saya Arupa haripe sadurunge Rasa lir saputra agawe ademe raga lan sukma. Kidong pucuk tetulungo marang janmo kang kataman proto Parimono doyo Saradula dorong nyawa haragam tresno ora mung janji tresnaku amung sira yai Dewi kusumaning ati Dunera karatiko ayammu katon indah tak jago tanpa wates kalapun sayang sinawang ing netra Rajaya maruta hangripe sajroning Mas Suci. Iya. agawe ademe ronggolan Seru. Dewaning asmara kekidung bocah tetulunga marang janama kang keteman pronto nyanyi bareng dulur yo ora mung janji tresnaku bakal kabukti amung sira yai Dewi
muja tetulunga marang janma kang kataman pronton Paringono toyo lir bindu sardulo noronya dulur suarane Ciro Luse ora mung janji besaku bakal kabukti sira yayi dewi kusumaning ati pisan meneh sing bater Ciro Luse ora mung janji tresnaku bakal kabukti amung sira yayi dewi kusumaning ati Citra Rimba Indonesia.